Warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pak salam mundur janaga. Ingkang jawab salam mugi-mugi selalu bahagia. Amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Hamdan wa syukranillah, la haula wala quwata illa billah. Sholatan wa salaman ala rasulillah. Wallahu ta'ala fil Qur'anil Karim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu dzkurullaha dzikran katsiran. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du. Ingkang kula hormati para bapak kiai, ingkang kula hormati bapak-bapak, ingkang kula hormati ibu-ibu, mbak-mbak, adik-adik lan sedherek-sedherek, monggo lakon rumiyin kita ngaturaken raos puji syukur alhamdulillahirabbil alamin. Amargi saking rahmat lan pitulungipun Allah, kita ditakdiraken saged rawuh wonten Masjid Polres Magetan. Mugi-mugi langkah kita sedaya saking griya nika dicatet dening Allah sebagai amal ibadah. Allahumma amin. Sholawat ugi salam mugi-mugi tetep kalipahaken dumateng junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi-mugi kita sedaya diakui sebagai umatipun lan pikantuk syafaatipun. Allahumma amin. Alhamdulillah. Pripun kabare Bapak Ibu sehat sedaya? Alhamdulillah. Mugi-mugi selalu pinaringan sehat walafiat lahir batinipun. Selalu paringi manah bahagia. Selalu paringi keluarga yang tentram lan bahagia. Diparingi rezeki ingkang kathah lan barokah. Menawi wonten ingkang tesih gadah utang mugi paringi gampil anggene nyaur. Lan mugi ingkang diutangi boten purun disaur. Amin. Ngoten nggih, Bu? Alhamdulillah. Bapak-bapak, ibu-ibu, non sewu niki rak sekedap malih rak bulan Recep nggih. Sekedap malih bulan Recep. Lah saderenge Recep niku namine bulan Jumadil akhir nggih, Jumadil akhir nggih. Jumadil akhir. Lah non sewu niki kula ajak niatipun nggih menika memperingati maulidipun lairipun putrine Kanjeng Nabi nggih ingkang paling asma sinten Fatimah Az-Zahra. Putri kesayangane Rasul niku lairipun mulutipun wonten mau bulan apa mau boten maulidipun lairipun wonten bulan Jumadil akhir, tepatipun tanggal 20 Jumadil akhir. Mestine malam Jumat wingi nggih, sakniki tanggal 27 Jumadil akhir. Ngoten nggih. Biasane nek dinengkang peringati maulidipun Rasul to nggih. Nah niku Rasul pun matur adibu auladakum min salasin khisolin. Didiklah anak-anakmu terhadap 3 hal. Nomor setunggal nggih menika hubbu nabiyikum, cinta kepada Nabi, wa ahli baitihi, dan cinta kepada keluarga Nabi. Nomor 3 wa qiraatil Qur'an, seneng belajar lan ngamalne ilmu Al-Qur'an. Dadose nek kita niki niate memperingati kelahiranipun Sayyidah Fatimah, berarti nomor kalih wau napa Bu? Cinta dumateng keluargane Kanjeng Nabi. Nabi sampun matur sinten mawon man ahabbani kana ma'i fil jannah. Sinten mawon ingkang cinta sayang dumateng Rasul, maka dia akan besok itu bersama Rasul di surga. Lah, yang dicintai Rasul kan juga putrinya ya Bu nggih. Istrinya ingkang asma Khadijah lan salah setunggal putrine ingkang asma sinten Fatimah. Lah nek kita niku peringati kelahiranipun Fatimah, berarti kan Fatimah dicintai Rasul nggih Bu. Berarti nggih kita dicintai dening Rasul. Allahumma amin. Kata nggih Bu ya. Niate kita sakniki memperingati kelahiranipun Sayyidah Fatimah.
Mboten Fatimah kula nggih Pak Bu. Nerokne kula jenenge. Itibak namine. Niku istrine Ali bin Abi Thalib. Nuwun sewu ibu-ibu, Fatimah niku lairipun 5 tahun saderenge Nabi menerima kenabian. Berarti nek Nabi niku nerima kenabian niku diangkat dados rasul niku yuswa 40. Nek 5 tahun saderenge berarti lairipun Fatimah niku waktu Nabi yuswa 35. Ngoten nggih Bu? Dados gadah gambaran. Nah, ibuke paling asma sinten kok? Khadijah. Ibuke Fatimah Az-Zahra niku asmane Siti kok Khadijah. Terus kita kedah ngertos nggih Bu. Nek artis kan ngerti kan pamane iki artis iki anake jenenge iki suamine iki ngoten nggih. Lah nek rasul nggih kita kedah ngertos Rasulullah niku garwane nggih niku Siti kok Khadijah. Terus sing yogane asmane sinten wau Fatimah paling boten ngertos ngoten nggih Bu Pak. Nah, insyaallah kita mbenjing kana maifil jannah. Nek keluargane mawon boten ngertos namine rak pripun cinta nggih. Minimal ngertos sejarahe. Ibu-ibu Bapak nuwun sewu. Salajengipun Fatimah niku menurut kitab Hayatus Sahabah karakter kalih napa niku pasuryane niku mirip Kanjeng Nabi, terutama sifatnya menika sabar. Fatimah niku paringi sifat sabar. Terus nomor kalih paringi sifat napa qanaah. Qanaah niku napa kinten-kinten nrimo. Terus lanjutnya paringi sifat jujur kados Kanjeng Nabi. Niku sifat-sifate Kanjeng Nabi. Lah terus suatu saat niku nun sewu Fatimah niku menggiling gandum. Pesa gandum Pak Bu. Gandum niku bahan dasare buat tepung roti nggih. Bahane tepung niku rak gandum. Lah iku sedang menggiling gandum kecapean. Terus akhirnya dikabari tanggane, "Hei Fatimah, sampean kok sibuk kerja giling gandum. Bapake sampean ku lho ngedum-ngedum yatra, ngedum-ngedum duit." Bapake berarti sinten Bu Pak? Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi niku kerawuhan tamu nggih niku Raja Abasa. Raja sinten? Raja Abasa. Raja Abasa niku bertamu dumateng Rasul betoyatra sakarung. Sakinten Bu? Sakarung nek karunge Mbah Man wau isine krupuk. Nggih ta? Niki karunge Rasul isine duit. Lah Rasul niku nek gadah duit niku mboten dipek dhewe, mboten didelikne, tapi diparingi dumateng sinten sahabat lan dumateng masyarakat. Ngoten nggih Pak, Bu nggih. Jenengan gadah yatra sakarung didelikne napa dibagi? Bagi tebas mobil. Lah Rasul paringi yatra sakarung kali Raja Abasa. Terus matur teng sahabat, para sahabat, ayo duit iki diler ngonten kados mbaman berapa niku jeber kapet niku sok duite niku. Wis disok. Wis ayo sapa sing butuh njupuk niku mboten larang lho Bu, tapi napa duit. Wis masyarakat niku mara sedaya ya wis kudu entek duit iki ngono. Rasul niku nek ndek duit mboten saged tilem. Jenengan mboten gadah duit ora iso turu napa kebalikane klisian. Nek Rasul niku jek nyimpen duit mboten saged sare. Ngoten lho, nek jenengan gak ndek duit ora iso turu napa ndek duit iso turu. Ngoten nggih. Lah niku kudu entek duit iki ya para sahabat Ali Abu Bakar. Ayo dibagekne duit iki sak karung disok lho nggih Bu wau nggih. Ngoten. Terus akhire pun duite niku meh entek. Lah Fatimah diaturi tanggane wau nggih. Mbak Fatimah nek bapake sampean kok jawane bagi-bagi duit. Apa sampean kok repot giling gandum dan ceket-ceket rono. Anak sampean tak jakne. Anake asmane Hasan kalih Husain. Terus Fatimah teng daleme Rasul. Masyaallah, basa Fatimah dugi ya trone sampun telas. Napa Bu? Jenengan bayangne mane bapake jenengan ngedum-dum duit sak karung, wong sak desa didumi kabeh. Kita moro jujuk sentek. Tapi karena Fatimah punya sifat qanaah, akhirnya nggih mboten kecewa, tapi tetep ngucapne alhamdulillah.
sampai entek anakku wis duwite alhamdulillah Bi ngoten. Terus wangsul niku Rasul mboten tegel apa kesakne ngoten nggih ditutne teng daleme. Lah Fatimah nerusne giling gandum mau capek to nggih wis Rasul dugi anake tak jake Fatimah saat kalungsen sampai terus giling gandum terus dipirsani kok keringete netes nggih Bu mesakne Rasul matur keringet tetesan keringet. Nek kita niku kerja nggih masak ngekekne panganan anak lan suamine nggih Bu niku setiap tetes keringat dinilai ibadah di ngapura dosane lan diangkat derajate didohne saking geni neraka 75.000 tahun. Ngoten lho nggih. Masyaallah makane mengke nek masak nggih Bu, cedak kompor mawon ben metu kringete. Jadi Fatimah setiap tetes di ngapura dosane diangkat derajat. Lah bapak-bapak apa ya nggih nek macul niku nggih Pak nggih nggih diangkat derajate di ngapura dosane. Tapi niate kudu karena Allah. Ngoten nggih. Lah terus niku Rasul ngertos nek Fatimah kringete ndrotes capek. Wis tak genteni Fatimah, wis sampean ngomong anakmu. Gilingan gandum niku dipegang dening Rasul nggih Bu. Giling. Akhire napa giling piyambak. Rasul mboten sanggup nih dicekel cek wonten wis weleng sampai entek gandume niku. Masyaallah. Saandai niku mboten disuruh berhenti oleh Rasul gilingan watu wau lho Bu niku akan giling terus seluruh gandum sak dunia nek mboten diutus Rasul berhenti gilingan wau tetep giling sanggup dhek alasane watune niku karena karomahe Rasul mukjizate saged ngomong ya Rasul ande tidak engkau suruh berhenti saya akan tetap giling gandume Fatimah karena apa kula dengar ayat fa illam taf'alu wa lam taf'alu fattakun narallati wa hijaratan nas bahasane batu niku benjing nah termasuk salah sijine batu sing mlebu ning bahan bakare api neraka lah saya ya Rasul takut kalau saya termasuk salah satu batu sing menjadi bahan api neraka. Lah karena saya giling gandume Fatimah mencari ridhonipun Allah, harapan saya masuk surga bareng jenengan kalih Fatimah. Terus Rasul matur, "Iya, awakmu termasuk salah siji watu sing masuk surga." Ngoten watu lho Bu saged ngomong niku. Damateng napa Rasul. Karena napa? Saking khidmate baktine dumateng Rasul. Ngoten ngene iku ayate. Wedi nek mlebu neraka. Watu mau wedi mlebu neraka nggih Bu. Apa malih kita to nggih? Nah, ngoten. Dengan demikian kita memperingati maulidipun Sayyidah Fatimah. Harapan kita sedaya mugi-mugi saged masuk surga bersama Fatimah kalih Rasul. Allahumma amin. Terus Fatimah niki nun sewu wau istrine sinten Bu? Ali nggih. Sayyidina Ali niku napa niku saudara sepupune Rasul. Berarti tesih sederek nggih. Nah niku. Lah Fatimah niku juga sangat sayang teng keluargane. Teng suamine teng Ali nggih sangat sayang. Jenengan pripun Bu? Teng bapake sayang napa mboten? Saya nggih bapake. Nek kita sampai tiang nikah niki lho, jadikanlah cintanya kasih sayang seperti Ali dan Fatimah. Kama baina Ali dan Fatimah. Saking sayange niku, Ali niku jawane guyon Pak Bu. Teng Fatimah, arepe guyon. Lah nggih guyon tapi nggih iso kadang ngejak nyebabne gelo. Hei istriku, bagaimana pendapatnya engkau? Maksudnya ini Ali ya Bu? Basa Jawane mawon. Fatimah, piye pendapatmu saupama aku nikah neh? Lah ngoten nggih, niku napa pertanyaan sinten Ali. Fatimah mboten jawab, langsung blayu ning kebon kurma. Nggih Bu, jenenge saged rasane ana suamine ngomong kok ngoten. Dek, Bu, piye nek aku nikah neh radu neh. Saya nggih Bu, niku perasaan lho nggih, kita cobi
memasuki dunia ini. Terus manten Fatimah mboten jawab karena cinta lho nggih niki cinta ning Ali kok matur ngoten. Langsung mboten jawab, mlayu ning kebon kurma nyekel wit kurma nggih Bu. Saking panase atine sinten wau Fatimah. Kurma sing dipegang niku daune langsung kering. Napa Bu? Kering. Pau daune kurma ijo nggih Bu. Karena atine Fatimah panas. Nggih to? Wit kurma lho dicekel sampai ke kering. Nggih Pak nggih. Jenengan wonten apa mboten? Nggih. Niku kita saged bayangne nggih. Masya Allah. Terus akhirnya dari kejadian itu makanya Rasul matur. Niki wonten hadise berarti apa yang diucapkan Rasul berarti namine hadis nggih. Hai Ali, aku telah meridhoi Fatimah menjadi istrimu. Kalau putriku yang tercinta ini Fatimah bahagia, aku merasa ikut bahagia wahai Ali. Tapi apabila Fatimah sakit hatinya, saya juga merasa sakit. Niku ature sinten Bu? Rasul dumateng Ali. Ngoten lho, niki seorang ayah nggih tidak tega kalau atine istrine disakiti oleh suaminya. Pripun Bu saged dipahami cerita niki nggih? Padahal niate wau guyon. Makanya semenjak itu Ali selama Fatimah niku hidup, Ali bin Abi Thalib mboten nikah. Niku berarti suami sing setia sampai Ali niku pikantuk gelar karo Maulahu wajhane Umar, Abu Bakar, Utsman niku gelare radhiyallahu anhu. Tapi khusus Ali gelare napa? Karo Maulahu wajhah. Artinya yang dimuliakan. Sampai ngonten karena apa? Begitu sayangnya dumateng Fatimah. Ngoten nggih. Lah Fatimah niku terkenal sampai jenengan pirsa nggih Pak Bu, wanita sing paling cantik sedunia. Dados nggih niku Fatimah. Laki-laki sing paling tampan sadunia Kanjeng Nabi. Nek Nabi Yusuf niku ibarate napa nih? Semangka dibelah dados kalih. Lah wong paling ganteng sak separone niku Nabi Yusuf. Nek sak seluruh dunia Kanjeng Nabi Muhammad. Lah tiyang estri ingkang paling uwayu. Lho Pak nggih. Uwayu berarti nama niku Sayyidah Fatimah. Kataipun nggih saged dipahami nggih. Maka sing sholawat ini kalau mau ya. Sholli wa sallim daiman ala abda. Sholli wa sallim daiman ala abda. Wal ali wal asha iman qad wahada. Wal ali wal asha iman qad wahada. Iman temen wong ayu ra sembayang. Siti Fatimah ayu uga ya sembayang. Siti Fatimah ayu uga ya sembayang. Sholli wa sallim daiman ala abda. Sholli wa sallim daiman ala abda. Wal ali wal asha iman qad wahada. Wal ali wal asha iman qad wahada. Mestine wonten rebanane nggih Bu. Kaenak. Wonten sing saged apa? Nggih. Oke. Niku berarti napa? Walaupun Fatimah niku ayu tetap sembahyang. Ngoten nggih Bu. Makane apapun kondisine nggih, kaya, nggih sugih, napa niku ayu, nggih napa mawon, niku tetap sembahyang. Sembahyang niku nek kita nganani napa? Salat. Ngoten nggih.
Alhamdulillah niku kita sampun napa niku cerita tentang Fatimah Az-Zahra. Terus tunggal malih cerita tentang Fatimah Az-Zahra niku waktu Kanjeng Nabi badhe sedo niku dibisiki. Nah, waktu dibisiki niku Fatimah nangis. Bar nangis kok langsung guyu. Nah, suatu saat Mas Rasul niku sampun sedo, Sayyidina Aisyah, istri Nabi kang setunggalé tanya, "Hei Fatimah, waktu engkau dulu dibisiki oleh Kanjeng Nabi, mengapa kok engkau nangis? Bar nangis kok guyu?" Oh niku kula dibisiki dening Abi, maksudnya Kanjeng Rasul, bahwasanya Kanjeng Nabi sebentar lagi badhe sedo. Kula sedih, kula nangis. Nah, selanjutnya kula dibisiki Kanjeng Rasul malih bahwasanya orang pertama kali nanti yang akan menyusul Nabi sedo nggih niku Sayyidah Fatimah. Lah ngertos ngoten, kula guyu. Pripun Bu, nek jenengan kabari badhe sedo, guyu napa nangis? Lah niki Sayyidah Fatimah guyu amargi ngerti mengke badhe masuk surga, memetik buah ibadahe dan bersama dengan Nabi abinipun bapakipun. Lah ngoten. Lah ngetos ngoten iki lah selanjutipun Sayyidah Fatimah niku 6 bulan setelah sedone Nabi. Sedone niku nggih Nabi panen sedone niku bulan Rabiul Awal nggih to. Berarti 6 bulan malih Fatimah niku meninggal dunia. Lah waktu niku pun pirsa ngoten kabari ngoten. Niku Fatimah niku pesen dumateng Sayyidah Asma binti Abu Bakar. Asma niki kakake Aisyah, putrine Abu Bakar As-Siddiq. "Wei Aisyah, nanti kalau aku meninggal dunia, tolong sing ngedusi nggih, sing ngapani niku keluargaku, engkau dan suamiku napa Ali." Maksudnya keluargane piyambak nggih. Aja sampai auratku didelok wong liya. Sing duduk muhrimku ngoten. Lan aku pesen mengko nek mayitku diusung, nek iso aja sampai lekuk-lekuk tubuhku itu kelihatan. Nah, akhirnya semenjak niku terus gadah ide Asma nggih, Asma kali Aisyah, akhirnya dibuatkan keranda. Lah niku mulai semenjak niku ada yang istilahnya nek tiyang sedo digekne napa Bu ning ngarani jenengan pandosa. Lah pandosa niku asline mulane ceritane saking keinginane Fatimah supaya tubuhe mayite waktu dibawa ke makam ke kuburan mboten kelihatan orang malu ngoten lho. Tiyang sedo niku asline nggih nek disenggol sakit. Terus sapa mawon sing ngubur sing ngedusi niku nggih ngertos. Kewan-kewan nggih ngertos niku sambate. Nek kita kan mboten saged nggih Bu, mboten ngertos. Sebab pendengaran kita enggak sampai ke situ derajate. Ngoten lho. Lah karena itu Fatimah pesen mengkene aku dikubur, aku diusung, aja sampai lekuk-lekuk tubuhku kelihatan orang. Buatkan aku keranda. Akhirnya dibuatne napa pandosa. Ngoten nggih Bu, critane pembuatan pandosa pertama kali idene Sayyidah Fatimah. Ngoten saged dipahami nggih. Terus akhirnya niki Sayyidah Fatimah saestu sedo. Lah waktu niku Ali bin Abi Thalib ingkang napa ngubur lah nyuwun dikubur pada waktu malam supados enggak kelihatan orang. Sampai ngoten lho. Sayyidah Fatimah itu menjaga dirinya. Terus akhirnya Ali niku nangis waktu lebokne napa mayite istrine to nggih Bu nggih. Jenengan bayangne lho. Seorang suami ngubur istrine sing paling dicintai. Terus akhirnya Ali alasan nangis. "Abi, ngapa kok nangis?" Nangis. Ali ini kok nangis. Terus ngapa kok nangis ayah? "Aku teringat pesan kakekmu." Kakekmu berarti sinten? Kanjeng Nabi. "Wahai Ali, engkau aku orang pertama yang akan menerima jasad putriku." Sinten Bu? Kanjeng Nabi, mboten malaikat rokib atib. "Akulah engkau besok iku nek Fatimah mati, akulah orang pertama yang akan menerima jasad putriku."
Masya Allah, aku teringat pesan kakekmu itu wahai Hasan Husain, sehingga aku nangis. Lah sekarang itu aku melihat tangan kakekmu menerima jasad ibumu. Terus Rasul pun lego, pun lilo. Mantap. Terus Ali matur, ya Rasul, ini putrimu yang engkau sayangi, sudah aku kembalikan kepadamu, terimalah ini putrimu. Ali ngucap ning ngoten dumateng Rasul. Ngoten. Nggih, terharu nggih Bu nggih. Sampai ngoten ya Allah, nek tiyang saleh niku. Masya Allah, sehingga napa malaikat rokib kaliat napa niku mungkar kalih nakir mawon boten mantun napa nanyai to nggih, karena jasate langsung Rasul piyambak ingkang nampani tangane. Fatimah niku setiap ketemu Rasul mesti dipeluk, dicium napa keningnya. Niku sampai sekonten lho Bu, seorang ayah nggih. Dadi nek jenengan ngetos seorang ayah kok nyium anake nyayang niku berarti niru dumateng Kanjeng Nabi. Nabi sangat sayang ning anake, ning cucune, ning istrine. Karena kita pengen benjing niku masuk surga kalih Rasul, makanya akhlakipun Rasul termasuk sayang dumateng anake, sayang dumateng istrine, teng cucune. Monggo kita tiru. Ngoten nggih Bu, nggih Pak. Kesimpulane niku akhlakipun Rasul monggo kita tiru, akhlake Fatimah monggo kita tiru. Supados kita benjing kana maifil jannah bersama Rasul dan Fatimah di surga. Allahumma amin. Alhamdulillah. Pun ngoten mawon, mugi-mugi kita pikantuk barokah saking peringati maulidipun Sayyidina Fatimah. Monggo ndonga nggih Pak Bu. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid dini wa afiyatan fil jasad wa ziyadatan fil ilmi wa barakatan fil rizqi wa taubatan qoblal maut wa rahmatan indal maut wa maghfiratan ba'dal maut. Allahumma hamid alaina fi sakratul maut wa najatan minan nari wa rafa indal hisab. Rabbana dzalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Ya Allah ya Rabb, ampunilah dosa-dosa kami semua ya Allah, karena Engkau Maha Pemaaf ya Allah. Allahumma inni ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Ya Allah, tolonglah kami semua untuk selalu bisa zikir, ingat kepadamu ya Allah, bisa bersyukur atas semua nikmat-nikmat-Mu ya Allah, bisa khusyuk dalam setiap ibadah ya Allah. Allahumma yassir lana umurana wa ashili. Allahumma mahkum masjidana bi rahmatika ya arhamar rahimin. Ya Allah, mudahkan urusan kami semua ya Allah, urusan dunia maupun urusan akhirat kami ya Allah. Allahumma tawil a'marona ya Allah, panjangkan usia kami semua ya Allah. Amin. Sehingga bisa hidup yang lebih bermanfaat. Amin. Wasyofi ajsadana ya Allah, sehatkan lahir batin kami semua ya Allah. Amin. Wasabit imanana ya Allah, tetapkan iman dalam hati kami semua ya Allah. Wa wasik arzaqona ya Allah, lapangkan luaskan rezeki kami ilal khairi qaribna terhadap kebaikan ya Allah, dekatkan wa isyari abibna terhadap kejelekan ya Allah, jauhkan wa qadi hawaizana fid dini wa dunya innaka ala kulli syai'in qadir. Ya Allah ya Rabb, takdirkan pada kami semua takdir yang baik ya Allah. Amin. Karena Engkau Maha Kuasa ya Allah. Amin. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Amin. Rabbi hab li minas sholihin. Rabbana atmim lana nurana waghfir lana innaka 'ala kulli syai'in qadir. Amin. Rabbi ij'alni muqimas shalah wa min dzurriyyati rabbana wa taqabbal du'a. Ya Amin. Allah, ya Rabb, karuniakan pada kami semua keluarga yang tenang, tentram, bahagia dalam lindungan-Mu ya Allah. Amin. Karuniakan pada kami semua anak keturunan yang soleh-solehah, yang taat, yang selamat beruntung dunia akhiratnya ya Allah. Amin. Ya Allah biha, ya Allah biha. Ya Allah husnul khotimah. Amin ya Allah, jadikan di penghujung usia kami semua dalam keadaan iman, Islam, husnul khotimah.
mudah lancar menyebut kalimat la ilaha illallah. Amin. Allahumma ighfir lana wa liwalidayya Amin. warhamhuma kama rabbayani shaghira. Ya Allah, ampuni dan sayangi kedua orang tua kami dan mertua kami, ya Allah. Amin. Allahumma ighfir lahum warhamhum wa'fu anhum. Ya Amin. Allah, ampunilah dosa leluhur-leluhur kami yang telah meninggal dunia. Berilah penerang dalam alam kuburnya. Hindarkan mereka semua dari siksa kubur dan masukkan mereka semua dalam surga-Mu, ya Allah. Amin. Hasbi min suali ilmu bihajati, ya Allah. Ya Allah, ya Rabb, kami semua di sini bersimpuh mengharap ridho-Mu. Karena itu, ya Allah, Amin. kabulkanlah doa-doa kami, kabulkanlah hajat-hajat kami, karena hanya Engkau yang Maha Kuasa, ya Allah. Amin. Yarhamna, ya Allah, sayangilah kami semua, ya Allah. Amin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Amin. Subhana rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Amin. Berarti Al-Fatihah. Alhamdulillahirabbil alamin. Mekaten bapak-bapak, ibu-ibu ingkang saged kawula aturaken, mugi-mugi wonten ginolan manfaatipun lan diiringi dengan hidayah dan ridhonipun Allah. Wonten kirang langkungipun nyuwun pangapunten, matur suwun rawuhipun, mugi-mugi saged pinanggih malih. Akhir kalam wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.